Mas nah. Anak cimate iki, Bro. Ah, ini Pak Budi. Pasang tali. Wong perang-perang ndure kono ya wis jane. Kono kuat-kuat. Rene to, Go? Iya. Wis kok ngrasak wong e. Pokoke bojo randu tak pesen lho, yang kedua. Tumbang sudah. Thank you.
awet saya dek. Seru nih wong golek rambanan iki lho. Guyub rukune wong desa iki ngene iki. Ana wong tebang-tebang dong lumpuh. Malah gedang gimana lan. Proses pengembrukan kayu randu. Lasna. Anak jimat iki, Bro. Rodok gawat iki. Kecitok iki. Ada ngene iki. Gaman ya. Wah, cukup nih, cukup keneng. Anu, kena ora? Apa kuwi? Kenceng kok. Kok uklik-uklik. Hai. Anak jimat lho. Oh. Wah, rito. Wis ilangane sing ngene iki. Gek mangan ngendi, nggih? Lho kuwi. Mau mengetok pet randu, guys. Grajine sik dilandepi sik. Diusek-usek. Sama Bang Ipul. Ipul Jamil ini. Orang